Monggo diaturke sinom. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing rekobah kang pratala lindu ping 7 sehari umap kang jalani di gumaluduk guntur ketuk solahe para janma pati ambentusi sirna larut katempo ing panca wana Putri Seniwati Tamrapang tanah Jawi rukun mengagung ngasih
Pripun napa lanang apa edok iki? Badhe nembang. Pripun Mbahran badhe ngaturke sinom? Monggo. Monggo Mbahran. Mriki mawon. Mongke mawon. Oh nggih. Niki wingking napa ngajeng yukat. Monggo, kula tak senggak nggih angin. Monggo. Memanismu kangu jiwat agawe ro citing gale diajeng rada nyaket karo pun kakang mrene ya awakku kok rada kemeng kabeh Mara kasih natya upamamun duta rokmi Ingkang saya tembe pundi Kang Mas? Iki awakku kok rasane kemeng kabeh. Pareng kula peteki Kang Mas. Aku tak turuti ibarat wong numpak perahu. Baratipun numpak perahu ki kalih panjenengan Kang Mas. Lumampah tanpa ngolah neng matian neng jolo niti ayo diajeng bareng-bareng wong loro ya kene Ngopek badhe jenengan jak teng pundi to Kang Mas? Tamah gunjing akenjong neng pakulingan Kang Mas, monggo kuat dherekaken Kang ayo Mas. diajeng kene lungguh bareng-bareng Sing istakaken dawuh. karo ngedep kopi seruput ngrungokne sinom Karo ngudek kopi iki bubur iki. pripun Mbahran nggih radi nyampleng ta nek ngeten iki seniman sing putri seniwati pancen yo
ngono suwun bubur kirimane kopi latihan gambar teng mriki pun diparingi kok Bu. Suara memandang suarane senang kali ujulane agamane salat lemah waktu tiasa pena prihati
pasar cukat rikat tawar ya cekat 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 katek bilong tembang neng pipinya lanang karo wadon cucu abang abang berenang manuk bondang layang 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 ning dhuwur apang ya bapak wulu kuning seret irang toremana tasih mano empret prit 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 bateng cruwit cruwit jalorotan ngeni rangu pati pangan piuk padha ambyuk piuk padha ambyuk piuk padha ambyuk ambyuk ane pasawan nuju ipari rayana nuju ipari rayan delikane ning pojokan konangan bapak tani mingat mingut ambes sengat ambes sengut natani parine kasrut manuk petet tiet pating criet criet rara metot merambat turut ngapang gerampal sak birang-birang walau ijo cucuk
ayune putri Medion tansah gugah gugah hati ingsun sumun narah sorot ing netra handap asor sopan mrengsa sema eseme putri Medion kathah priya kang samya kayung-yung ayu anjayeng bawana bayi marga tansah nuju prana putri Medion ngangeni hambar harum merak hati putri Medion tak puji dadya kembang sesami eleng-eleng aja lali ing tapel wates Medion ngawi tak pangku retmo ing dada manunggaling cipta dana rasa tawangan lekno Rakon tresna Rakon tresna dadya srana junjung bangsa lagu ACP Mas Bagong iki ciri Pak Mat mumpung anom ngerti saranane praja saben dina mongalamun jroning ati sepi samun amung tansah kadulu wawayanganmu doni mas wong ayu lilalitan bisa lali saya angret cuteng ati lalewone wong manis tansah kumantil ing padanging netra apa tega sirani mas citra ing janji misahke katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu anku mongko nimas katresnanmu babasane tan bisa tinuku tunduk lan prasetyanku tak korbanake jiwa lan ragaku ae ae
saben dina mongalamun jroning sepi sampun amung tansah kadulu wawayanganmu doni mas wong ayu lilalitan bisa lali saya angruh ditengati lalewane wong ayu tansah kumandhet ing pandanging netra apa teko sirani mas citra ing janji misahke katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu mongko nimas katresnanmu babasane tan bisa tinuku tunduk lan prasetyanku tak korbanake jiwa lan ragaku Jos. Ya. Ha matur suwun Pak Sanul. Alhamdulillah waras. Nah, wonten wekdal. Hey, hey. Langitan belingulon apa setiane kelakon Kelingan manis Manis eseme. terus kelingan rama gemuyune Rama gemuyune. tresno lan kasih sayange kapan aku kelakon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati kapan aku ra bisa melu duweni jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo jati rebut sumpah neng batin yen kula jadi tikawin tekad teng ati ora bakal lurut ganti sembah wis janji arep sehidup semati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni
rasane senajan tiras tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati kapan aku ra bisa melu duweni kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo jetirepu sumpah ning batin yen kula jadi dikawin tekad teng ati ora bakal luru ganti sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu elasti ramis rasane senajan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati kapan aku ra bisa melu duweni sa apa iki jeneng tresno suci lain terus batin terus pengen katamu wiwitane sesandingan suwe-suwe jero tuwa katresnan senajan ada papane tutup pepalang kaya cedak rasane apa iki jeneng tresno saben
nyatane sesandingan suwe yor tuh katresna jan adoh papane iki jeneng tresna saben dina mung krasa ing dada ati kekes pikir lewong sedina ora weruh para sasat wis bingung jare lurik tandha mata tak openi minangka talining tresna yen suwe ora ketemu nyawang jare lurik wis ilang kangenku muga-muga ora lali bunga susah tau dilakoni jare lure tandha tresna yen to aku kangen kena kanggo tembung. Kula bawane Asmarandana mawon nggih. Lilanono aku nyanding wong bagus cuk gawe kepengin krungu suarane raka perwalengas sawetara tan kepanggih tresna kutan bisa Mendabaya kasembatan Jenny katur Bu Suryani ingkang wonten Plembang nggih pun klik Pak Sanur niki Pak Sukimun nggih ngrantos sesideman ketikane tiang-tiang wonten ing Garon. Oh, Garon nggih. Nggih, ugi. Suryani niki nyuwune kacu kuning nggih. Bu Suryani. Nggih. Monggo. Wis dadi anteping ati nganti kapan mung bakal tak enteni
sliramu wis gelap nambani kang tak suwun rina wengi nyati tombo kangene ati iki Ae. ae Ae. hey Ae. eh Ae. ae Eh. eh Wis dadi anteping ati nganti kapan yo bakal tak enteni aku wis kebacut tresno ya mung sliramu kang katon eneng netra yen mengira bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen weruh dheweke apa bisa aku nyanding sliramu dah wong ayu kang dadi papujanku tolong ana rasa kangen atiku nganggo asam manis kang tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu wis gelem nambani kang tak suwun rina wangi dadi tombo kangening ati
Awak ngenes
sarwa sae prana mrene kaya arep ana kang bisa misahke ya mana mami mong sawan ngerti yen bakal tineta mentang langkut tanpa matamu pas ebe mau bos cinares kudu melampah kang gak suwun ngerampurang laleke bang tresno kang mesti nancepake dadi kadang tanpa wates sae kae kang ngerti among aku lan selirane ae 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 kembang tebu mekaran wansi awan awak kemreges yen kelingan sing tak sayang pikiran ra karuan ketlarang-tlarang eling biyen tansah runtungan kembang tebu mekar ana wansi sore awak ngenes yen kelingan mring slirane biyen tansah sarwa sae mrana mrene kaya ora ana kang bisa misake piye maneh awak mami mung sawanta ora ngerti yen bakal tinita mantang langkah tanpa panah amung basrah kabeh mau wis kinaris kudu melampah sing tak suwun sliramu ora nglaleke kembang tresno kang wis dinancapake dadi kadang tanpa batas sae kae ingkang ngerti amung aku lan slirane Baliojo ingkang katemben midhangetaken niki jane kalih teteh sing tresno ning kadung digarap ndandit ya kena ayu monggo apa maneh mung setahun yen sewidu aku sabar nunggu
akeh kenyon nafsir aku yen manise ra kaya sliramu mestine ra bakal kliru kenya ayu yen ngendi kaluku dibarengi mesem guyu gawe gemes rasane atiku sak solahe nuju prana yen kelingan esem lan guyune agawe ternyoheng ati najan ingsun saya tambah manis kledang-kledang kae sapa lembehane sajang lelewong cunduke kembang melati kenya ayu wong sing tak goleki apa maneh mung setahun yen ping telule aku sabar nunggu akeh kenyon nafsir aku yen manise ra kaya sliramu mestine ra bakal kliru kenya ayu yen ngendi kaluku dibarengi mesem guyu gawe gesem rasane atiku kledang-kledang kae sapa lembehane agawe ternyoheng ati najan ingsun saya tambah manis kledang-kledang kae sapa lembehane sajak lelewong cunduke kembang melati kenya ayu wong sing tak tresnani Cara wabangun danging kata
wong ayu nalikane sepisan ketemu anteng lumpung kene kawan-kawan angel dilaleni Kang Mas wong bagus ayo aku ora bisa lali kangen ning atiku kaya ngenteni tekamu Moga-moga Gusti tansah amarenga dadi srana usada lara asmara aku ngenteni ayo aku elang bareng janji-janjimu kapan aku bisa nambani rasa kangenku Masuk. Aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu Kono kae. kawan-kawan angel dilaleni Wang Solo. bae sifat wong ayo aku ora bisa lali ning atiku kaya ngenteni tekamu Moga-moga Jian. Gus ini lho Gus joget ane kono. Ya juga tak ning guri omah. aku Ayo meneng janji-janjimu kapan aku bisa nambani lara asmara Mbak Sipa. Kya lumengser dutane kang mengku karya
tekaping pasuwanan dadya tumanduk sakyun pangarsa tanono kuciweng raras tanono kuciweng raras jebul kae sing anti-anti mas teko kene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare saja ora telen mong jebul kae kang anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare saja ora telalan montan satepipet yen pinuju geget laji esameha maraati wis mari kangen monggo-monggo tarasa tekan hatiku dadi tentrem amulane terangkang tajem mari kangen ulat sira netra tajem tiasjat duning gene la kenang gunging panduning kang tanpa pepindhan wong ayu pepujane ngati
kaya ngene wong kang nandang asmara apa ta awakku dhewe duh dewa jawata welas sono mring wa mami besok kapan ketekan jejer lan wong ayu diumpama nona kodo tanpa prau sasadara den pepetri nyidam sarias mara monggo Yumi langgamipun kumbang edam sari ayo mesir apa margi wong manis aku kang bakal liwati seneng sangat tanganku semono janji prasetyane hati dan sekemandulan netra renas karasara
mitra sak jagat raya kalingana ukir lan samudra ora ilang memanise aduh dadi ati selawase pilih ingkang ngersake kenya ayu utawi tetes sing tresna nggih pilih mangke wonten wekdal kula aturaken oh kekancangan tak rindik sangka kadoan sarwi ngoceh elok kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku ora mendho atiku tansaya ndadra tak sranane tapi kagulute banyo esok awan neng omah wis ora kasan loyoran anggoleki sing tak sayang mobang miderang nggonku goleki apa ora krasa
tresna tulus iku panggah ya kang luhur kang wis keteman asmara ana ngemplak warawa sari apa sarang marang rasa sarane ati tuwa rasa tresna apa seramura rasa kang rekodan upama Anggala salah sasitelu kekangan rasane hatiku yen pengira bisa turut dan sakaringan selingaramu wong tak aku ora akalani nalikane sliramu pamitani jam terasa lari nganti aku kan sesrane hati Merengkone dadi saksi ana ngeblak desa Parawasari apa sliramu ora ngerti yen merengkone gawe kangen ning hati apa sliramu ora pirsa jroning ati tuwa rasa tresna apa sliramu ora krasa kangenku kang tanpa umpama tanggal 19 sasi telu rasane atiku yen wengi ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali udan terus sing jalari
aku parkejroning ati preng kuning dadi saksi ana ngeblek desa Purwosari apa slirah ora ngerti yen pring kuning gawe kangen ning ati wiwit tane anderek sang baki priya bagus kang labu daya sawan menyang kutha gedhe bendera terus kayong selendang kuning kang saking ukir swara kurang pramana ning wasesa ngongrom marang bendara tiasules tia bicara ngincangake halis terus tresno sasi deman luwe becek patenono tembapa pisahan nanti akan selesai mengurangi samudana marang kula warga karabolan para putra lewat kencange alasmu ketika aku undang rasane hatiku nadyan sing serius aku isih mampu ngeladeni salamu monggo kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katuka hansripo urip ana kutha gedhe
Setya laras Projeka luwe becik patenanmu timbang apa pisahan Radya Sulestyo tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan praputra lewat cincanging alismu kaduga angglendang rasaning atiku senajan wis lingsir yuswaku aku isih mampu ngladeni solahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung keduga angrimbung jiwa raga kok kurang kehormatan mamrung rupa urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne omah sak mobile kowe apa wae senajan